bakal nindaki marang-marang para Pandhawa. Lah kok malah dibote oleh si adikne dikongkon dadi panyarsane wong sesaji. Ya wis begegek ugek sadu lito hemel lae layak to layak prenjake padha ganter jagone padha tarung mboten nyono mboten nglegewa ing karang kadempel mriki nampi
tamu agung saking Madukara. Gusti Raden Ayu Bratajaya nggih Ndara Sembadra. Damel gagap garagapan raos ing manah wonten wigatos ingkang pundi Ndara keparenga jengandika Raden Ayu paring dawuh. Kakang Semar Badranaya sing gedhe pangapuramu yen to tekaning Bratajaya gawe kageting rasamu ya Kakang. Inggih Ndara Bratajaya mboten dados menapa. Sapa maneh sing bisa ndak ajak pawan pangandikan? Sapa maneh sing bisa paring obor pepadang tumrap Bratajaya, tumrap lara ireng? Ora ana liya kejaba ya mung Kakang Semar kang dadi simboling pamong tanah Jawa. Inggih, kula ngrumaosi dados abdi utawi batur ingkang mengku werdi pangembating pitutur. Sinten ngertos tutur kula, sinten ngertos sembur kula saged madangaken pepeteng ngudari reruwet paduka Raden Ayu Wara Sembadra nggih Raden Ayu Bratajaya. Kakang kados pundi Ndara? Panca Ari Kawuri utawa 5 dina kang wis kapungkur aku nampa wangsit saka Gusti kang akarya jagat lumantar swara kang tanpa rupa, swara kang jumegluk ing talingan mau ngandharake tembung mustika jati. Kuwi kira-kira tegese apa Kakang? Mareka den prayetna semunira ririh eka balik tityane gandayane Trisanya purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar gilar-gilar gilar-gilar semedining tengahing latar jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara lae dados slendro ingkang dados raos kula Ndara mustika jati lakar kaluhuran Kakang
semunipun sampun condong Kang Sarta rumajang ing antaraning ndika kaliyan pun Semar Badranaya Raden Ayu ingkang nampi wangsit gaiping pangeran niku mboten ngemungaken Raden Ayu Wara Sembadra nanging Kang Abdi Karang Kadempel pun Semar Badranaya ugi mekaten menawi boten lepat Dara menawi boten lepat mustika jati menika wujudipun nugrahaning Gusti ingkang niki mengke badhe tumurun wonten ing Madyapada mustika niku lambanging kawibawan Kang Sarta lambanging pengayoman jati menika sampun ngarani tegesipun maknanipun utawi suraosipun kawibawan Kang Sarta pengayoman ingkang sejati mbok menawi Ndara mbok menawi ndika Ndara Ayu Sembadra ingkang wenang kecondhokan Wahyu Mustika Jati niki mengke Samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing ngasapi sinimpen telenging kalbu apa ya pantes Kyai ing atase Bratajaya iki wong wadon kok nampa kanugrahan wujuding wahyu sing kandha mboten pantes Kang Sarta mboten patut niku sinten eling-eling dika Raden Ayu niku adine utawi rayine Prabu Kresna ratu ingkang dados titising Wisnu Bathara tur malihipun Raden Ayu wahyu niku boten nyawang jaler utawi estri waton tiyang kala wau gesangipun uripipun tansah tumumpang ing lajering kautaman ing lair angudi karya ing batin angesti Gusti Semar pitados Gusti nggih badhe ngedhakaken wahyu dumateng umat kala wau. Awit menapa? Awit wahyu menika sipatipun suci. Ing antawisipun wahyu pulung lan teluh braja niku boten sami. Kawontenan Kang Sarta kahananipun nuwun inggih sampun beda Raden Ayu. Wedharane kaya piye Kakang Badranaya mekaten. Ndara Putri, sing arane teluh braja niku asale saking dayane bumi, geni, banyu lan angin. Mila tumanjanipun inggih namung winates kebutuhanipun raga
raga kemawon. Kadosta bab sandang, pangan, bab jejodohan lan sak panunggilipun. Teluh braja niku mapanipun wonten jagating pepinginan. Wonten jagating pepinginan. Mila sipate angah-angah durga ngangsa mung sarwa kemrungsung rasane kababare lajeng wujute bangsaning tenung santet lan sanes-sanesipun. Mila Ndara wanti-wanti welinge Semar teluh braja ampun ngantos dipun gayuh nggih Den Ayu. Iya Kakang Semar. Lah banjur pulung ki werdine apa Kyai? Menawi pulung niku asale saking Gusti Kang Murba Jagat. Namung tataranipun menika maksih cendhek jalaran inggih namung winates ing babagan kewadagan kemawon. Upaminipun enten tiyang sing pinter babakan dol tinuku. Niku pancen tandha yekti tiyang kala wau kecondhokan pulung dagang. Wonten melih tiyang sing bisa momong niku pertanda menawi kesinungan pulung pamong. Mekaten sak piturutipun Raden Ayu. Mangkono Kakang. Inggih. Lah banjur sing pungkasan winastan wahyu kuwi jlentrehe utawa maknane kepiye Kyai? Lah menawi wahyu menika nugrahaning Gusti dhateng titah ingkang katarimah kados ingkang kula aturaken dhateng ajeng Ndara. Wahyu niku sipate suci, maknane suci, sing nampi wahyu niku sampun boten kabanda ing kaendahaning raga. Boten kecampuran enduting anasir hawa nepsu. Dados wahyu niku merdika lan malihipun. Wahyu niku sampun dioyak. Mergi nek dioyak niku mlayu, ngoten. Menawi Ndara Putri kepengin kesinungan wahyu kedah resik lahir kang sarta batinipun kedah wening manahipun Ndara. Mangkono Kyai lakar kasinggihan. Lah banjur iki prayogane kepiye Kyai? Ing ripalenggan menika monggo kula aturi teteki yoga brata dhateng Astana Gandhamadana. Astana Gandhamadana menika ngeningaken cipta nyuwun ngapura saking dosa. Ibarat gelas sadurunge diiseni banyu, gelase kudu resik dhisik. Yen batin sampeyan batin dika Raden Ayu pun resik pun suci, Gusti bakal matedhakaken wahyu dumateng jengandika Ndara Putri. Ngestokake dawuhmu Kakang. Sak mengko Bratajaya bakal tumuju ning Astana Gandhamadana. Inggih Raden Ayu. Mugi-mugi kasembadan ingkang dados gegayuhan andika kula surung kalian donga Den.
Mandara Bratajaya. Semar tetep ora negake lampah andika. Semar bakal ngejokake Bantala. Ngejokake lemah kula jampangi lakundika saking katebian Den. Iki Prabu Lingga Sugarda saka negara Pasir Gumelar. Tok. Tok.
Lingga Sugarda mrene ngger. Rumah Wayon Sang Yaksendragara rupa mangeses kadyangin pangsempal kaprapal selo-selo kaplasa satulum mayu mangungsi kagyak kakudo kang jaga-jaga bumi mangkuto kabeh para putra-putra siswaku ing pratapan Sendhang Purwa anak Angger Lingga Sugarda saka negara Pasir Gumelar pun bapa Begawan Harimurti ndarbeni gegayuhan kang luhur tumrap pertapan kang mapan ana ing Sendhang Purwa kene. Marmane jeneng sira kabeh ndak kanthi wawan pangandikan sapejagong ing ripalungguhan sakmengko. Lah dalah ya. Nuring nggih Bapak. Kanjeng Bapa Begawan Harimurti. Ora maos bombong sajroning batos dene kang putra kula pun Lingga Sugarda ratu saking negari Pasir Gumelar pinercaya dipun kanthi wawan pangandikan kalian paduka Rama Panemban wonten babakan ingkang pundi kula pun Lingga Sugarda arsa ngangklungaken jangga nilingaken karana nengga rumentah sabda sabdanipun Kanjeng Bapa Panemban Begawan Harimurti mangkene yo nggir anggone pun bapa dadi pendhita ana kene ndak rasa kaya durung bisa ngangkat kamulyaning para putra siswa sumrambah abdi miang cantrik kang mapan ana ing pertapan Sendhang Purwa kene. Mula kang saka iku kulup pun bapa kepengin duweni gegayuhan supaya pertapan Sendhang Purwa kene saya kuncara bisa luwih anjayeng bawana.
Lajeng sarana menapa ingkang badhe dipun lampahi dening pun bapa? Nggih, Lingga Sugarda kados pundi Bapa Panembahan? Carane ora ana liya kejaba pun bapa kudu cecaketan kelawan Nalendra ing Praja Ngastina kang jejuluk Prabu Duryudana. Yen bapa wis bisa cecaketan kelawan Ratu Ngastina, pidak jempol kelawan Prabu Duryudana, pertapan Sendang Purwa kene ndak kira uga mesti bakal melu keangkat derajate nggih. Nyuwun sewu Bapa. Menapa paduka Bapa Panembahan dereng mangertos? Mbok bilih Prabu Duryudana menika Ratu Ngastina ndarbeni watak angkara murka. Lah menawi paduka Bapa Panembahan cecaketan kalian Prabu Duryudana, pidak jempol kalian para Kurawa, mboten wurunga niki mengke saged ngembet daging waras. Pertapan Sendang Purwa menika kenging awanget angkara murkanipun Prabu Duryudana sakurawanipun. Ya. Kowe tumenggung kumandang garba duwe gagasan apa? Nyuwun sewu Bapak Panembahan. Kula niku mboten saged matur kathah-kathah nek dereng metu kopine. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu niku. Nek mboten metu kopi utek kula niku mboten cerdas. Iki sing mbok pikir mesti sing ora-ora. Nggih, Lingga Sugarda, wonten dawuh Bapak Panembahan. Aja wasu melang rasamu, pun bapa kang dadi gurumu, pun bapa kang dadi duwijamu, wis bisa milah kang sarta milih endi sing bener lan endi sing luput. Mula nggih, aja wedi kangelan, Lingga Sugarda, wonten dawuh Rama Panembahan. Krit lampit brungkat kimpul, kirapno adya balamu saka negara Pasir Gumelar. Sak perlu ngombiongi lakuku sowan marang Prabu Duryudana, ratu ing negara Ngastina. Waton lanang nyekel gaman, lading pangirising daging, bathok wajahe getih. Budhalo kereken gendera neraca lakumu, sendika ngestaken dawuh Rama Panembahan. Budhal dina iki. Samane
kampus. Katalah. Lah
ayo coba bebudalan ngomyongi Begawan Harimurti. Wah. Iki polahanmu lho. Wah, dalah. Ngene iki 20 jane wis murah jane. Hot. Hot. Wah. Oh, ayah. Oh. Matane. Oh. Jaipong nih Mas Aryo. Ayo coba jalan ya. Ayo. Doi. Golek pasaran ning adi pira. Ayo, aja mung para buta-buta. Setan-setan ya padha krit lampit brungkat kimpul. Dapudal dina iki. Lelepah. Pakan aku iwak entah. Tak pangan pinggir sawah rasane seger sumpyah piah lelepi pakan aku iwak kali tak pangan wanci wengi rasane seger sekali li
lelero lelero ayo kanca budal Mudin aku mbiyen mati moriku rambuk buka din mbok buka mbok tak parani kowe din Mudin damput ndelik sik ya ndelik sik lemes sapa omong dalange betik Bang asik jaipong nih Mas Arya yut Bulurah aku ndelok wayang Bulurah. Matur nuwun panitia. Tarik rokoke. Danhil putih. Kang tekane tanpa sangka
Susanti Amarsudi ana tepi darmaning kautaman. Sadurunge dumadi jagat raya kang ana muhung gumelaring alam suwung ingkang langut datanpa pagut. Heneng hening niskala nikmating pramudita sinaputing durgama sasireping kaningan tinitah purwengkayun kula ambuka wiwaraning carita sinungging pralampita ginupit langening budaya luhung. Ananging negari pundi ta ingkang dadya purwakaning kandha muhung ing negara Hastina ya Gajah Uya ya Liman Benawi ya ing Kuru Janggala. Lah sinten to ingkang jumeneng nata mbau dendha Anyara Prawati ingkang minangka gegununganing bangsa Hastina tetela wis ana pilahe dhewe-dhewe yen kethek pragosa buta raseksa dewa awawisik pandhita peparap yen ratu wenang ajejuluk nenggih ingkang ajejuluk Prabu Duryudana, Prabu Suyudana, Prabu Jakapitana, Prabu Tripamangsah, Prabu Gendari Suta ya Sang Desta Rastratmaja. Sinten to ingkang keparengayun? Lah punika toparan para Hastina Danyang Durna ya Resi Kumbayana ya Sang Bharatwaja Suta ya Sang Dwijawara. Dereng ngantos tewijil pangandikane kasaru rawuh ingkang Eyang Talkanda peparap Begawan Bisma ya Sang Dewabrata. Gapyuk rerangkulan manembrama keng Eyang tumuli denajak lenggah sajajar senen sinenenan tan kantun sebane Rekyana Patih Harya Sengkuni ingkang minangka warangka dalem nata Ngastina. Kapernah paman kelawan sang nata parandene sedya sanadyan wis kaladuk yuswa kinarya pepatih tetela sang patih lebda ing olah kamandaka. Ora aneh yen to rinten dalu anggung caket lenggahing kelawan sang Buminata. Wondene ingkang lenggah amari kelu yayah konjem wadanane Rayinata satriya ing tirta tinalang Raden Kartomarma. Mangkono sabdanira sang Buminata ingkang dereng kawiyosing lisan.
mangkya darajating praja kawuryan wusunyaruri Prurah pangrehing ukara